Mustafa. Nggih, entak aturi pinarak kene kedanan diaturke dhisik. Nah, yo kanca-kanca. Lelagon kedanan kepareng badhe katur gipun tenggo dawuh saking sanesipun mbok bilih mangke kepareng ngersakaken langan suka tetembangan lumantar kanca-kanca kusuma Ongke Arya. Katur kedanan. Badhe duet Pak De. Mboten joget mawon. Nggih, monggo Cak. Yo. Yo. Sapa sing ora kedanan mripate blalak-blalak ngawe-awe owe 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 kegugah rasa atiku yen ento nyawa Mas Tukimin Mas Min joget mriki Kok jemek yo kek yo kene. Putra urip bebarengan. Aku kanan. Kedanan rondo ibarate kaya kaya lintang ae ae ya ya tak rewani mati geni paham riye yo Mas Dasil Magedot sistem video shooting gendang yo kek Pak De Itali sulit jas sapa sing ora mripate blalak-blalak ngawe-awe kegugah rasa atiku yen tak nyawa esem kemuyumu la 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 Pak Nardi anake loro wis rondo ana coba kendang desa kabare bisa keturutan mama sawer aja sawer yo urip bebarengan ayo yo aku kanan kelingan matur nuwun Mas Maman kedyanan prawan kaset ibarate kaya kaya lintang dewi Sindene Kusuma
soalnya kok mantan rondo kabeh. Melupuk dadi siji. Aku ingat. Dia ranking 1 bertahan Aku tidak perawan ding. rondo. Sementing bane ra ujul. Kenapa nggih, Pak? Cocok. Tak rewangi pati Yo, yo. yo sin patriye Karapen luluh awake. Aku ora bakal lali mung sliramu priya kang ganti. jaja jaja hey hey Matur nuwun. ada gimana